Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berada di Desa Dengkol, Dusun Dengkol. Berkunjung ke markasnya siapa ini? Bapak Riyadi. Bapak Riyadi, Belantik Muda Indonesia. Apa? BMI, Belantik Muda Indonesia. Lantik kakek. Lama aja ini. Lapor kok iki. Lapor. Makani. Oh alah iya. Lapor kok dipakani barang. Cek guru. Pira ya sapine? 6. 6. Oh, 6 iki sing paling lama di sampean yang mana? Mana? Ah, ini pelihara mulai muda toh? Mulai muda, mulai perawan. Oh, mulai perawan. Sama kok mulai perawan. Dapat dari mana ya Nur waktu itu? Singosari, Bonagung. Singosari Bonagung ndi? Garuda, ngarepe Garuda. Oh, itu kampung Bonagung namanya. Bonagung, makam Bonagung. Nah, terus di sana udah berapa tahun? Ini 8 tahun. Beranak berapa kali? 7. 7 kali ya Nur. Ya Nur, lek sapi ono sungune, upama manak kan didelok gelange. Nah, oke. Lek gondol ngene iki didelok apane? Nah, cek paham. Ini ilmu sahabat Kanyawara biar kita semua tahu untuk melihat sapi ya. Ini mau ditunjukkan sama BMI Belantik Muda. Oh lolor. Oke. 1. Kan ini gemuk kan nggak kelihatan, tapi kalau kurus kelihatan. Tapi kalau diraba ada nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh gitu. Oke. Siap. Nah, Cak, lek ngene iki jenisnya apa kira-kira? Crossingan apa ini? Pegon. Pegonnya berarti campuran ya. Kayak Rudi. Oh. Rudi sing merah. Lek jaran kepang asli kan dor. Lek campuran ono kenung ono gong dadi pegon. Pegon iku teko kata pego. Pego iku ora teteh. Iya. Dadi gak jelas. Ini. Pego iku gak jelas lho. Gak jelas iki, gak jelas sembawa Jawa. Nah, saiki anake ya mlebu apa lek jare Riko? Ini ya. Mlebu jenis apa? Sembawa Jawa. Sembawa Jawa. Oh, iki varietas baru ya. Wis diarani sembawa, Cek ana Jawane. Jawa. Bapak kaya mbokne mesti. Kaya iki anu ya, bakale gak lalian. Terus dadi anak warga Jawa. Gak lali nang wong tuwa. Nah, iki kira-kira lek Riko dol ngono iku rega pira ya? Iki. Heeh. 22. Nah, tapi kayake moh ngedol iki. Sale teges ya. Oh, tapi pasaran lek model ini 22. Tapi iki tahu digawe gak ya? Penggawe. Oh, sampe gawe ya. Oh, sapa jak biyen sing gawe? Bapak sampean. Terus bapak wis leren. Pensiun. Iku buka kasih tak sanggari kabeh. Oh, itu. Riko terlalu sibuk karena perdagangan. Apa mang BMI Belantik Muda Indonesia. Peternak muda, bukan pengemis anggaran negara. Oke. Apa diulangi Cak? Kami peternak muda, bukan pengemis anggaran negara. Oke. Bisa didengar sahabat Kanyawara. Oke. Nah, Cak, saiki awak dhewe ayo geser rono ya. Oke. Lek iki saiki jenis apa ya iki? Kita Mlebune menurut Riko. simental. Oh, masuk simental. Simental cross. Ono sing ngambil apa? Ono sembawane iki. Ono sumbawane. Lek simental tok digawe nyambut gawe kurang kuat. Kurang mampu. Lek wis ono sumbawane Mampu. oh. Dek Riko wis pirang tahun iki? Iki baru dapat. Mana ping piro iki? 1. Oh iya ya, sik 1 ya. Dapat berapa Cak ini kemarin? 31.500. Udah berapa bulan di sampean?
1 bulan. 1 bulan. Bisa dipakai kerja? Nggak bisa. Nggak bisa. Kebesaran. Berarti kayak anak-anak. Oh, kebesaran ya, yo. Apa kenapa? Kaki-kakiannya kurang sempurna. Enggak. Kegemukan. Oh, kegemukan. Tapi lek kayak breeding cocok yo, kayak anak-anakan yo. Di konten. Iki bakal sampean tahan sampai pirang tahun ya, pirang anakan. Lek teges, umpama teges. Wah, terus sih, dia Oh. dilempar gitu. Hari Rabu keputusannya. Oh, hari Rabu itu wis ono dil-dilan. Iya, 3500. Oh, lah lek embeng iki teges apa gak, Cak? Oh, Dari iki lho. Iki dilempar apa gak? Kak Saiman. Cek teges ya. Oh, iki si mental crossing ambek Sumbawa. Nggih, Nah, lek campur. iki si apa? Iki Masuk ya? apa? Iki Sembo Jawa. Sumbawa Jawa. Jawane putih. Putih iki Sembo Jawa nih. Oh putih. Lek coklat iku abane iku Sembawa ya. Sembawa iku Cak ya. Tak kira itu kok Pulau Sumbawa. Ternyata ada peternak apa punya balai pembenihan di Lampung kono iku di daerah Sembawa ternyata. Oh ngono. Lah iki wis suwe ndek sampean. 2 tahun. 2 tahun. Nah, 2 tahun niku ndek sampean manak ping pira? 1. 1. Saya jual sudah. Umur 2 bulan setengah. Gak kerasan ndek. Nggak kerasan, keren oleh. Oh, keren. Sing keren iku mbenge apa sing di omah? Sing ndak omah. Gak cair-cair. Nggak ada cair ngono gitu. Kepingin disengkur terus aja. Nah, sing iki Janur sampean wis pirang tahun? Sama. Oh, sabarengan. Oh, beranak berapa adik sampean? Iki 3. 3 ini. Iki anak ketiga. Iya. Umur 1 bulan setengah. Cak lek iki biyen oleh piro ya? 16.800. 16.800. Mana tegas? Nggih, Umpama dinyang wong ngono saiki pantes metu piro? kaya Eman. Umpama. Umpane Heeh. Pantese 24,5. sik 24,5 tapi yo jenenge Eman. Heeh. Kan ono pundak ikan kaca biasa biasa. Iya. Ono menjesi lho, ono kapale. 10 dino sekitar 1 juta. Mek bondo. Nah, ini umpama dia dijual piro, Mang? 24,5. 24,5 tapi tidak dijual. Dijual. Umpama dinyang 30 ya. Enggak kasih. Sadang mangan iki. Konsisten wong iki. Ayo ya. Tekono iki bersolo gitu ya. Ngelatih meneh susah ya. Susah, enggak sanggup. Nah, lek iki ya. Iki dapatnya 18.500. Dek sampean wis beranak berapa kali? 1 ini. 1. Sebelumnya yang 2 kali di orangnya. Lek iki masuk jenis Pegon. pegon antara apa? Pegone. Jawa ambek Sembowo. Jawa ambek Sumbawa metune pego, pegon. Lah terus beranak apa lek ngene iki? Iki Heeh. diarani Heeh. Sembowo Cross iki ono Belgiane ya. Heeh. Juga Belgiane kudu asli kan. Lah, Kan iya. ono Jawa nih. Iya. Loh, kan ono Jawa nih. Heeh. Nek bokong itu Heeh. bapakne Akeh bapakne. akeh bapakne. Akeh bapakne. Ambek mbokne. Susah lek kate jauh tahu jawab riku susah. Bapakne Belgian nih, manake kayak mbokne. Upama kate nuntut sing tanggung jawab ono sapa riko gak ro iki. Garo, bapakne akeh. Terus bapak wis ya. Ya, lek sakmene ngono ya, sakmene dengan posisi apik ngene iki umpama pasaran lo piro ya? Dengan body koyo ngene lho. Iki lho, Cek 20. cek 20 ya. Padahal umur pirang bulan ya. Iki umur 1 bulan setengah. Lanang pisan ya. Ditawar 8,5, 18,5. Umpama umur setahun ngono wis piro ya regane? Ya 30 pun. Oh, pas itulah poel. Oke, wah 35 deh gue. Ini kok masuk ini. Ngene iki besaran ngarep wis layak jual. Belum. Belum ya, Bingung. belum poel ya. Belum. Oh. Berarti nunggu besaran yang berikutnya. Tergantung pembeli.
Oh no. Pembeli sekarang itu nggak peduli, gak pokoknya penting dagingnya banyak. Oh ngono ya. Seperti tahun depan itu milik saya itu tidak ada yang foil, tapi dagingnya memenuhi syarat. Oh. Nah, cak sing iso sampean gawe sing ndi? Brojol. Loro iki sak setel iki. Nah, sing saiki tak takoni ya. Carane riko ngrumat sapi kok iso sok pager seger lemu-lemu ngene iki. Trik pangane cara makan ini ono enggak? Ono. Oh, Ngoyahi minum. Oh, gak oleh sampai telat. Iki jam 11 harus minum. Oh, berarti wis sampean gawe timing waktune ku ya jam sakmono ya, ngombe jam sakmene mangan jam gak tau berubah. Gak tahu. Oh, jadi sapi iku kudu konsisten jame ngono ya. Iya. Lek berubah masuk bendino mangan Gak iso. gak berdampak ya. Kudu teratur. Iki biyen tukune kuwurus. Rut. Iki biyen tukune Mangano, ha. biyen kurune kuwurus Oh. nemen. Terus sampean duandani sampai gede. Oh, iku trike ya. Nah, nek masyo sapi gak digawe beranak ngono iku ya, iku sampean jamone enggak ya? Oke, jamoni. Apa jamune? Iku telur Telur tok. ambil gula merah. Oh, itu untuk kesuburan janin ngono ah. Kan gula merah kan gawe tenaga. Oh, gitu. Iya manis ya. Gula kan bikin tenaga manis. Nah, lek sing sapi gawe siji jamune. Sama. Oh. Tapi sama saya kasih daging. Daging apa? Daging sapi. Loh. Oh, iki kayak terus aku. Iki Daging sajok tublek aku muter ke orang-orang Singkalan tuh jamu pakai daging sapi sampean ini. Nah, komposisi daging sapinya berapa on per satu sapi? satu sapi 1 kilo. Satu sapi 1 kilo. Sama blender. Dagingnya sapi. Sapi mangan sapi. Seperti ini. Oh, nah, cak sampean resep daging ku teko sapa ya? Yuk, mulai biyen. Mulai bapak-bapak sampean biyen. Oh, anjene dikai daging ngono. Umpama daging wedhus. Gak. Oh, sapi ya daging sapi ya. Tapi lek daging wedhus panas malah kuat lek ya. Daging sapi. Oh, Kadang tak daging rawon, nek aku kober tak bumbu rawon. Oh, sama bumbu rawon. Iku sampean irisi biasa. Heeh, tak caca lembut, Heeh. satu kono bumbu rawon, Heeh. baru tak ombekno. Setiap pirang bulan pisan sampean lek njaponi. 1 kali, Sebulan enggak. 3 bulan sekali. Oh, 3 bulan sekali. Ya, iki resep anyar iki. Jamoni gawe daging bumbu rawon. Nah, nah ini sahabat Kanyawara, sapi gede-gedenya punya Cak Riyadi atau Cak Nur ya. Iki kurus sih tasnya apa? Kok ono Cak Nur apa Cak Riyadi? Cak Nur. Nur Riyadi ngono. Oke. Oh, oke. Nah, oke, Cak Nur, matur nuwun ya. Nah, demikian sahabat Kanyara video kita kali ini dari kandang Cak Nur saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab aja, coba. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok kayak Mas Nanai. Wah, yang belante, wah yang sawah. Iya ya.